beda rasa kita ora iso. Frekuensi apa yo apa. Wis jalan saiki yo. Apa Mas Mas Otarin jenengan tokone apa? Mixu. Eh? Aku ora ngerti mixu apa, Magicom ora apa. Eh? Apa? Es krim. Nah, es krim pakanan ku SD es krim. Susu. No. Malah susu piye maksudnya? Intine ning kene sesuk ning padang mahsyar niku ora iso omong-omongan ning kenal. Ning kenal karo mbak-mbak ning kenal sedoyo ning ora iso omong-omongan. Misal karo mbak sapa? Jenengan sinten, Mbak? Mbak Nikmah. Ngerti ning ora iso omong-omongan. Mergo napa? Ya wis tahanan ning padang mahsyar iki ngurusi awake dhewe. Wa hum hal utawi anas iku khufatun lumaku. Iku khufatun laku bimuratun. Bi apa iki? Mem apa hak no? Bimuratun kelawan. Utuh. Laku ning utuh bayangno sing lanang gondol gandul sing wedok yo padha masyaallah kan mlaku sikil nyokor artine nggih ora nggo sandal niku lho Mbak nyokor napa istilah neplek kala wis dewe sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanane iku itu dan itu sapa anasu manungsa khufatan halih neplek mlaku ning nyecer ngono lho mlaku nyokor bayangan kono panase pirang puluh derajat celcius nyokor sikile kicap-kicap urutan halih utuh wis mlaku nyeker urutan ora ana pakaian utuh kabeh. Lah ngendi sing arep dodol pakaian? Ramayana ya ora ono. Eh? Ate baru libur. Cuti bersama. Pas ning padang mahsyar cuti bersama. Sesuk dodolan meh ngono. Well. Gurulan. Gurulan nggih. Gurulan kang kuncup atau durung supit. Isek nak cara cah cilik niku isek nang kelor-kelore niku lho. Eh? En isek nang kurve. Kurve niku napa? Ya kuncupe itu sing ngono itu. Eh? Sing disupit kuwi lho. Nah, intine isek nang kuncupe sing sing durung disupit kuwi mau. Qad al-jannahum supit ki napa khitan niku lho. Disunat. Nah, disunati. Disik cepat cilik, woi, woi sunat ya, woi, sunat kelas 4 MI, sunat ya, gih, woi, neng govelat woi, masuk, govelat apa gue sing kelanjaran gue lo, kan tiba-tiba dari nak awang tuh, govelat woi, oh, ora apa-apa aku, espen, akhirnya toko sunat, al-jamahum kan mendalami hum ing annas apa al-irku keringet kang apa istilah ya al-jamahum ki intine iki tenggelam ngono lho menungso iki tenggelam ning tenggelam apa aduse adus keringet ora adus banyu ngeten boten. Wabalahulam resampai sopan nasuhu mal adani. Engkote kuping uru, kotohe kuping uru ini ki sampai keringet itu atus keringet sampai keringetin nenggon kuping ini ki. Wes meneh ki berarti piye kacal? Sesok ki atus keringet
neng keringete kuwi wis sampe neng kon iki lho kuping loro iki lho. Wis nempel ngene iki. Arep piye? Dadi ya tenang, berarti kan ora weruh ngono lho. Iya ta? Mau kan utuh, lan atus keringet sampe semono berarti kan ora weruh. Wong ora kenal ngerti. Mas Uftari oh semono. Ngene Mas sapa kuwi? Geri oh semono. Ngono ora ngerti. Jadi ini aman, aman Mas Giri. Famakna mongko utawi maknane iku khufatun utawi mlaku ayuhri labisin tegese kang ora padha nganggo ani ala ing sandal. Maknane khufah itu wong sing ora nganggo sandal alias neplek nyokor. Wa makna uratun utawi maknane uratun iku ay khairi masturina tegese ora ditutupi kabeh tegese udah. Udah niku cara Indonesiane napa? Telanjang. Heh? Telanjang bulat. Ya apa sing bulat iki? Ya wis telanjang ngono ae pokoke. Wa makna utawi maknane ghurlan. Wa makna utawi maknane iku ghurlan utawi maknane ghurlan iku ay ghurri makhtunina tegese kang ora dihitan kabeh. Dadi manuk-manuke sing urung dihitan kuwi nabi ora nerangke. Iso urung dihitan wis kuwi ngono pokoke. Intine nah kuwi sesuk ya dipertanggungjawabke. Kok sampai tuwa kok urung dihitan. Jenengan hitan umur pinten Mas Giri? Eh? Kelas 5 SD. Mas Oktarin kelas 5 ME. Oh. Siapa nih iki? Kusna? Wih. Tolkaeo. Eh? Pas lahir pun sugep orang ngantil kok ini nak mah. Kui intine sesuk neng akhirat dikumpulkan nenggon padang mahsyar wong kabeh ngeplek adus keringet tur utuh. Dimana keringet kui mau sampai tenggelam nenggon kuping awet dhewe keringete sampe nenggon kuping awet dhewe gini gitu. Berarti 100 keringet kabeh menungso kuwi mau. Nah kuwi pas kahanane nenggon padang mahsyar. Qala mustawi sopan nadimu nadim bi anna marja muslimin kelawan saat temen nenggon dalune wong Islam li jinanihi maring surga-surga ni muslim. Gon baline wong Islam kuwi mlebu nang pundi surga. Wa bi anna marji'a kafirin man kelawan sak temene tempat kembaline ka wong kafir iku li jahannam maring neraka jahannam. Sesungguhnya tempat peristirahan istirahatane wong Islam kuwi sesuk ning surga. Tempat peristirahatane wong kafir kuwi ning neraka jahanam. Ngono iki. Ayo sobat tapi cabang sing nomor 9 iku al iman iman bi annal jinana kelawan sak temne pira-pira surga. Iku teru hubutin tadi omai langgeng li muslimin maring wong Islam. Wahua halih utawi teru hubutin li muslimin iku man wong mata kang mati sapa man alal islami ing atase Islam, agama Islam. Sesuk ning swarga wong kok mati muslim kuwi tetep mlebu surga. Tenang dadi nek awake dhewe insyaallah mugi-mugi mati dalam keadaan Islam. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
Wa anta qad tamaran bis disik minhu sangking man apa kufrun wong kafir. Wa ta khalalan wis mlebu fil muslimi ing dalam wong Islam sapa al usatu pira-pira wong kang ahli maksiat. Famarjuhu mongko utawi tempat kembali usah wong sing ahli maksiat. Wa daru khuludihim lan tempat apa dini usah aljinanu surga wong ahli maksiat senajan iki wong Islam tetep sesuk tempat peristirahatan terakhir itu adalah di surga. Fala yakhruduna moga ora padha kekal sapa usah finnar yang dalam neraka inda khuluha senajan mlebu sapa usah ing nar senajan wong ahli maksiat kuwi wong mlebu neraka tetep besok balik ning surga. Balik-balik layatmu kan ora langgeng azabahum ing azabe usah sesuk iki ora langgeng ning neraka iki ora langgeng fiha ing dalem amar mutatabaqihim ing dalem langgenge usah. Di annahum krono sa temene usah iku ya mutuna padha mati sapa wong ahli maksiat mau usah niku bak tadkhuli sa wisi mlebu bilahdatin kelawan sedelok dadi mlebu neraka sik sedelok mbah sedeloke wong jarene para ulama niku satu hari di akhirat padha karo berapa 1000 tahun di dunia. Padahal umur awake dhewe kuwi kaya-kayane ora ngasih 100 tahun. Gitu. Ora ngasih. Wong kok wis punjul saka umur 80 tahun kuwi rada subur kabeh wisan. Kenikmatane subur, bapane subur, tapi doane tetep mustajab. Innallah. Doane tetep mustajab. Nak jaman-jaman riyen, jaman generasi out itu banyak sing sampai umur 80, 90 bahkan sampai 100 tapi nak kawane saiki kawane ya muga-muga wae awake dhewe muga-muga panjang umur sehat selalu makane sering-sering so dakoh ben panjang umur ngono ya Mas. Sedekah setahun pisan. Muga-muga panjang umur tenan. Amin amin ya rabbal alamin. Lima. Ya annahum yamutuna tadkhuli bilahdatin ma ing perkara ya lamu kang pirsa. Sinten Allahu Gusti Allah midaruha ing kira-kirane nar fala yahyuna mongko ora padha urip sapa usah hatta yakhruju sehingga metu sapa usah minha sanggeng annar. Wal muradu utawi sing dikarepake bimautihim kelawan matine usah iku wallahu a'lam bisawab sesunah. Oke, ya. Kita hilas. Ya wes. Yeah.
cek.